Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala Syekhul Malik rahimahullah ta'ala wa nafa'a bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Qala bayanu haqiqatil hasadi wa hukmihi wa aqsamihi wa maratibihi. Bayanu haqiqatil hasadi utawi ikiku penjelasan hakikate dengki, hasud iri dengki, wa hukmihi lan hukume hasad, wa aqsamihi lan warna-warnane utawa pembagiane hasad, wa maratibihi lan tingkat-tingkat utawa derajat-derajate hasad. Jadi kita akan membahas dengki apa hakikatnya, hukumnya, macamnya, dan levelnya. Ternyata dengki itu ada kelas teri, ada kelas kakap. Iklam ngerti ya sapa sira annahu ing satemene kelakuan la hasada iku rana dengki ku maujud illa ala nikmatin kejaba ing atase sijine kenikmatan. Faidaan ama mongko nalika paring nikmat wis paring nikmat Allah sapa Allah ala akhika ing atase dulur sira binikmatin kelawan siji kenikmatan. Falaka mongko iku kedue sira biha ing dalem nikmat halatani utawi tingkah loro, dua kemungkinan. Ihdahuma utawi salah sijine halatane antakroha iku yen to gedeng sira tilkan nikmata ing mengkono kenikmatan wa tuhibbalan pengen sira seneng sapa sira zawalaha ing ilange nikmat. Wa hadhil halatu utawi iki tingkah kondisi iku sama diarani apa hadil halah hasadan ing aran hasud. Fal hasadu mongko utawi drengki iku haduhu utawi definisi utawa pelanggarane hasad iku karohatun nikmati gedeng nikmat wa hubbu zawaliha lan kepengin ilange nikmat, ilang anil mun'ami alaihi saking wong kang diparingi nikmat sapa alaihi al-halatu utawi tingkah utawa keadaan kondisi atania tukang kaping pindho iku Allah tuhibba iku yen ta ora kepengin sira zawalaha ing ilange nikmat, wala takroha lan ora gedeng sira wujudaha ing wujude nikmat wa dawamaha lan langgenge lestarine nikmat. Walakin tasdahi tetapi kepengin sira linafsika krana awak sira dhewe mislaha ing padane nikmat wa hadhihi utawi iki halah tsaniyah bersama iku diarani apa hadhihi hibdatan ing aran hibdah utawa kepengin wa tahta sukadang tertentu apa hibdah bismil munafasati kelawan dijenengi munafasah ya kepengin. Lakutu samalan kadang diarani opal munafasatu munafasah kepengin hasadan ing arang drengki wal hasadu utawi wal hasadu lan diarani apa hasad drengki. Istilah hasud diarani munafasatan ing arang munafasah. Berarti wa yudau lan disalahake ahadul lafzaini apa salah sijine lafal loro. Berarti hasad karo munafasah mau di al-akhiri ing panggenan liyane. Wala hajrolan ora ana halangan iku maujud fil asami ing dalam pira-pira jeneng utawa istilah ba'da fahmil ma'ani ing dalam badane memahami makna-maknane. Waqad qala teman ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam innal mu'mina sak temene wong mukmin iku yabitu arep-arep utawa kepengin sapa mukmin
wal munafiqu tai wong munafik iku yahsudu iku hasud utawa drengki sapa munafik. Fa amal awal mongko ana pun utawi kang pertama berarti hasad, bahwa mongko utawi awal iku haramun haram dikulai halin kelawan saben tingkah di keadaan mana saja. Illa nikmatan kedua sijine kenikmatan asoba kang ngenani ha ing nikmat. Fajirun sapa wong kang lacut au kafirun utawa wong kafir. Wa huwa khali utawi fajir kafir iku yastainu gawe pitulung menggunakan sapa si fajir, menggunakan sarana sapa fajir biha kelawan nikmat ala tahyijil fitnati ing atase ngobahake utawa membangkitkan fitnah, menyebar fitnah, wa ifsadi dzatil bayini, wa ifsadi dzatil bayinat, rusak rusak apa wong kang duweni permusuhan. Wa idza'il khalqi lan nglarakake makhluk fala yadurru mangko ora bahayani ka ing sira hatuka apa gedinge sira lah maring nikmat wa mahabbatuka lan senenge utawa kepingine sira lizawaliha maring ilange nikmat fa anta krana satemene sira fa innaka krana satemene sira iku la tuhibbura kepingin sira zawalaha ing ilange nikmat min haitsu hiya saking utawi saking arah utawi nikmat iku nikmatun kenikmatan. Bal min haitsu hiya balik saking arah dari segi utawi nikmat iku alatul fasadi dadi alat kerusakan. Walau amin talan lamun ngrasa aman sira fasadahu ing kerusakane fajir kafir lam yahumma mangko ora nyusahake sapa fajir ka ing sira binikmatihi kelawan nikmate si fajir. Kita sedang membahas hasud secara tuntas. Apa yang dibahas dari hasud dengki iri dengki ini? Pertama, hakikatnya. Tidak semua keinginan nikmat orang lain itu hasud, maka harus didefinisikan hakikatnya apa. Yang kedua, hukumnya apa? Apakah setiap hasud itu terlarang, haram, atau bagaimana? Macam-macamnya hasud itu bentuknya apa saja, jenisnya apa saja. Dan yang keempat, dibahas level atau derajat tingkatan hasud. Berarti ana hasud sing akut parah, ana sing hasud sing ringan. Berarti akan begitu nanti. Nah, semua ini dibahas. Jadi orang berkosat hasud ora ngerti. Ternyata sing dianggap hasud itu hasud. Ternyata sing biasa dilakoni selama ini ternyata itu hasud. Bebas, tenang-tenang saja. Oleh karena itu harus dibahas tuntas. Hasud itu tidak terjadi kecuali karena ada nikmat. Jadi tidak ada nikmat, dia tidak muncul hasud. Lah kowe wis goblok, weli, kere iki. Ora ana wong hasud. Soalnya apa? Tidak ada nikmat. Kok malah ngene. Ana wong liya sugih, pinter, ganteng, malah kepingin kaya kowe. Welek, goblok, fakir. Iki hasud ora? Ora, tidak akan terjadi. Karena yang namanya hasud itu dari bawah ke atas. Karena yang di atas ada nikmat. Kalau yang dari atas ke bawah kok enak ya iku wis elek, tidak digo kroyokan tah wedok gitu. Fakir, jadi orang pikiran menjogot harta. Goblok, enak, orang kakek tuntutan. Oh, gitu.
Tidak akan itu tidak hasud itu karena tidak ada nikmat. Nah, maka ketika ada orang lain mendapat nikmat, maka kata Imam Ghazali kemungkinannya dua di hati kita. Pertama, kita ingin nikmat teman orang lain itu, nikmat yang diterima orang itu hilang. Duwe mobil, muga-muga dicolong. Nah, keinginan nikmat yang ada orang lain itu hilang, inilah hasud. Jadi definisinya hasud, karohatul nikmati wa hubbu zawaliha anil mun'ami alaih. Tidak suka ada kenikmatan dan ingin nikmat itu hilang dari orang yang mendapat nikmat. Jadi orang seneng wong liya untuk nikmat, kepingin nikmatnya hilang. Ini namanya hasud. Ada yang kedua mirip tapi ternyata bukan. Orang lain dapat nikmat, kita kepingin seperti dia, tapi kita tidak punya keinginan atau harapan supaya nikmatnya dia hilang. Teman punya mobil, kita ingin punya mobil, tapi tidak pernah berharap mobilnya teman tabrakan, kecelakaan. Nah, ini berarti ini bukan hasud ini. Ini namanya ghibthah. Istilah lain sebut munafasah. Apa? Kepengin, ora iri ning kepengin. Nah, yang munafasah yang seperti ini tidak apa-apa. Kata Rasulullah, innal mu'min yaghbit wal munafiq yaqsud. Orang mukmin itu namanya ingin. Kalau kamu orang mukmin kok tidak ingin, tidak ghibthah, kancane duwe mobil ya, kene kok kepengen mobilnya hilang, itu berarti kita tidak ghibthah, berarti kita tidak mukmin. Lah apa? Wal munafiqu yahsud. Munafik berarti awake dhewe gampang ukurane. Aku munafik kok ayo iki ya. Lho kok kepengen aku, lho kok hilang, gak sakit, gak ini gitu. Muga-muga tuah berat, itu berarti hasud. Berarti kita gampang untuk identifikasi hati kita itu munafik apa mukmin itu salah satu caranya. Nah, yang pertama yakni hasud itu haram bikulli halid, ya, jadi tidak terbantah, pokoknya haram. Nikmat apa saja kok kepingin kita berharap nikmat di orang lain itu hilang, kecuali nikmat ini ada di tangan orang kafir, ada di tangan orang fajir, orang jahat, dan kenikmatan ini digunakan untuk fasilitas kejahatannya. Suka mengganggu orang lain, pokoknya tinggal segala macam kejahatan. Duit-duit tinggal judi, duit-duit tinggal prostitusi, duit mobil tinggal apa? Nyolong, duit tinggal pokoknya gitu. Nah, yang seperti ini kita berharap agar mobilnya hancur, kita berharap agar uangnya hilang. Ini tidak apa-apa. Karena apa? Harta kekayaan nikmatnya digunakan untuk kejahatan. Jadi kita ingin hartanya moga-moga hilang. Ini tidak apa-apa. Soalnya apa? Sebetulnya yang kita benci bukan nikmatnya, yang kita benci kejahatannya. Soalnya apa? Ternyata kalau dia tidak berlaku jahat, kita tidak pernah berharap hartanya hilang.
Jadi yang kita benci itu bukan hartanya, tapi kejahatannya. Harta ini digunakan untuk sarana kejahatan, itu yang tidak kita suka. Soalnya ketika hartanya suatu, kita berharap hartanya, malah mungkin berharap hartanya digunakan untuk kebaikan, harapannya. Tapi karena tidak, wis salong hilang lah. Mobilnya ben misalnya dicolong uang, misalnya begitu, gak apa-apa. Jadi ini harus teliti ya, maksudnya ini itu kebencian kita kepada kekayaan seseorang, ini kebenciannya hasud apa ghibthah. Kalau hasud, ini hasud yang benar apa hasud yang salah? Kalau hasud hartanya digunakan kejahatan, kita berharap dia hilang, itu namanya hasudnya boleh. Tapi mungkin namanya sudah tidak hasud itu. Ya hasutan. Tapi nanti juga adalah hasadah. Jadi ada pertukaran istilah. Hasad malah sejak populer gitu. Yang halal itu yang boleh ya, itu tadi. Itu kurang populer. Ya hasud, ning hasud apik karo hasud elek. Ngono ae. Ora langsung nganggo istilah gitu. Tuh. Kata Imam Ghazali, istilah tidak penting. Nama, apa arti sebuah nama? What is in the name? Apalah arti sebuah nama? Yang penting makna. Asal maknanya kita sudah paham. Oh ini bu arani hasud terserah, bu arani ghibthah terserah, bu arani apa tadi? Munafasah terserah. Pokoknya sing ngene iki nek mbok praktekno haram, soalnya kowe kepengin nikmatnya orang lain hilang. Sebaliknya iki mbok arani munafasah ya lah, ghibthah ya lah, hasud ya lah. Pokoknya aku kepengin ya ben duwe ya aku ya duwe. Nah, itu gak apa-apa. Jadi sudah pertukaran istilah-istilah itu hanya alat bantu untuk memahami makna saja. Wa yadullu lan nuduhake ala tahrimil hasadi ing atase diharamake hasud. Keharaman hasud al akhbaru apa hadis-hadis allati naqalna kang wis riwayatake kita ing akhbar. Wa anna hadhil karahata lan satemene iki gedhe nikmate wong liya iku tusah itu iku tusah itu dadekake gedeng dadekake bentu ora trima liqadaillahi maring putusane Allah fi tabdili ba'di ibadihi ing dalem oleh ngunggulake sebagian kawula-kawulane Allah ala ba'din ing atase sebagian liyane wadzalika utai mengkono tusah itu iku la udra rana udur arana alasan iku maujud fihi ing dalem dalem wala ruksata lan ora ana kemurahan iku maujud. Wa ayyu maksiatin utawi dine maksiat tazidu kang nambah ya pemaksiat ala karohatika ing atase gedinge sira lirahati muslimin maring kepenake wong muslim suwiji min gairi anjakuna saking tanpa yen ta ana iku laka kedue sira metu saking rohah apa mazratun kerugian. Wa ila hadzalan maring iki karohah lirohati muslimin asyara isyarah sapa al-Qur'anu biqaulihi dawe Qur'an intam sas lamun ngenani kum ing sira kabeh apa hasanatun kebagusan suwiji tasuk mongko dadekake Allah apa hasanahum ing kaum wa intusibkum lan lamun ngenani kum ing sira kabeh apa sayiatun apa Allah perkara Allah yang rohu mongko padha budah
berbunga sapa kaum, maksudnya kaum ini Yahudi ya konteksnya, biha kelawan sayyi'ah. Wa hadzal farahu tawi iki kebungahan iku syamatatun, iku syamatatun iku bungah musibahe wong liya, bungah musibahe wong liya. Wal hasadu tawi trumpi wa syamatatu lan bungah musibah liya iku ya tazla zamani tetep tinetepan karone apa syamatah lan hasad. Maqala ta'ala wadda kathirun wadda Arab sapa kathirun wong akeh min ahli kitab saking ahli kitab Yahudi Nasrani. Arab lau yarudduna lamun bisa balekake sapa si kathirun kum ing sira kabeh mimbat imanikum saking badane oleh iman sira kabeh kufaron hale padha kafir kabeh hasadan krana dengki menendi anfusim saking sandinge awake kathirun. Fa akhbara mongko ngabarake sapa Allah taala annahum bahum ing sak temene kepingine kathirun zawale nikmati imani ing ilange nikmat iman iku hasadun diarani hasad. Wa qala azza wa jalla wattu padha kepengin sapa Yahudi lau takfuruna lamun padha kufur sira kabeh sama kaparu kaya oleh kufur sapa Yahudi fatakununa mongko padha ana sira kabeh sira umat Muhammad lan Yahudi cawaan iku padha. Wa dzakaralan nyebutake nutur sapa Allah hasada ikhwati Yusuf ing drengene dulur-dulure Yusuf alaihi salam. Wa abarolan nembungake sapa Allah amma saking perkara fi qulubihim kang ing jero atine ikhwah bi qouli ta'ala idz qalu li Yusufa idz qalu nalika padha ngucapake sapa ikhwah la Yusufu idz qalu la Yusufu yakti utawi Nabi Yusuf wa akhuhu lan dulure Yusuf iku Wahab luwih ditresnani ila abina marang bapak kita minaka timbang kita wa nahnu hale utawi kita iku usbatun iku sak kelompok inna abana sak temene bapak kita Nabi Yakub ya la fi dolalin iku yakti ing dalam sasar mubinin kang pertela. Uktulu padha matenono sira kabeh Yusuf ing Yusuf awit rahulu utawa padha buang sira kabeh ing Yusuf mbok buang ardon ing siji bumi yakhlu mongko sepi lakum marang sira kabeh yakhlu mongko madhep lakum marang sira kabeh apa waju abikum ajaib bapak sira kabeh falam makari mongko semangsane wis gedeng sapa si padha gedeng sapa ikhwah ahabba abi hubali ing oleh tresna bakake ikhwah lan maring Yusuf wasa'alan gawe Allah lan ngalakake nyebabake Allah ing ikhwah apa dalika mengkono hubba abihi wa habulan kepengen sapa ikhwah zawalahu ing nikmate hub anhu saking abi apa ya bu mangko padha buang tau buang sapa ikhwah au ing Yusuf anhu saking abihi Maqala ta'ala wala yajiduna kan ora padha nemu sapa sahabat Ansor fi sudurihim delong jero atine Ansor hajatan ing kebutuhan mimma saking perkara tukang padha diparingi sapa Ansor. Astagfirullah. Aila tadi ku tegese ora rupek apa suduruhum atine Ansor bihi kelawan ma wala yautamuna lan padha ora padha sedhi sapa Ansor. Asna mongko ngelem
sapa Allah alaih mengatasi ansor bi'adamil hasadi kelawan nuranane drengke. Wa qala ta'ala fi ma'radil ingkari ing dalem jelasake ingkar, ing dalem panggonane ingkar. Am yahsuduna ana ta padha hasud drengke sapa Yahudi annasa ing para menungso alama ngatasi perkara ata kang wis paring ing nasapa Allah wa rasul min fadlihi saking anugrahe Allah. Wa qala ta'ala kana ana sapa annasu para menungso iku umat wahidatan kang suci ila qaulihi illal ladina kana nasu ummatan wahidatan faba'atsallahu nabiyyina mubashshirina wa mundzirin wa anzala ma'humul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi makhtalafu fihi wa makhtalafa fihi iku illal ladzina utu. Mok sithik ae kok ila qaulihi iku sing dibuang. Ini gak nek kapal ya gak nyambung. Paling-paling awake dhewe ngapalno Quran itu ya kanggo iso nyambungno iki lho. Ya karo kadang-kadang kataman dikon tanggane nggo selingan. Soalnya gak iso dikira-kira ngene iki. Oh, ayat itu harus ya nakli ya. Ummatan wahidatan faba'atsallahu nabiyyina mubasyshirina wa mundzirina wa anzala ma'humul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nas fi makhtalafu fihi wa makhtalafa fihi illa alladziina utu. Iki berarti anggere cara aku Imam Ghazali itu duwe anggapan wong sing ngaji Ihya hafal Quran kabeh. Tapi ya iki wa ummatan wahidatan ila qaulihi illa alladziina. Jarak itu berarti Imam Ghazali. Ini padahal umpama ditulis ya mok sithik. Malah lebih panjang yang ditulis di sini. Yang dihapuskan nasu ummatan wahidatan ya. Fa ba'atsallahu nabiyyina mubasysyirin wa mundzirin wa anzala ma'humul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi wa makhtalafa fihi illa alladziina utuhu. Ya mbok manani yo gak nyambung, maknane ilang. Akeh malah jumlah sing ilang, malah maknane sesat ya. Innal ladina utuhu min ba'di ma utuhu nek ndi bae. Wong dhewe katut ndelik ning gone ila qauli. Karena ana sapa ana supaya menungso umat iku siji umat wahidatan kang padha yang satu sama berarti bila qauli maring dawe Allah ilal ladina tetep wong akeh utuhu kang diparingi sapa alladina hu ing kitab panjallallahu mal kitab bil haqq wa qala iya hu ing kitab min ba'di ma ja'at ing dalam badane oleh yang tanakani hum kaum Yahudi apal bayinatu pira-pira bukti nyata bagian karena lacut bainahum ing dalam antarane ya ahli kitab illal ladina utuhu ya alladina utuhu berarti alladina kila diutakake fi tafsiri ing dalam tafsirane ayat itu mau apa hak iki mau bagian bainahum ay hasadan tegese drengki. Wa qala ta'ala wa ma tafarraqu lan ora padha prenca-prenca berpecah belah sapa ahli kitab illa min ba'di ma ja'ahumul ilm keteba ing dalam badane oleh nekani yang ahli kitab apa ilmu bagian karena lacut bainahum antarane ahli kitab. Fa'anzalallahu nurunake sapa Allah Gusti Allah al-ilma ilmu lihat ma supaya ngumpulake sapa Allah ing ahli kitab wa yu'allifa lan ngrukunake sapa Allah bainahum ing antarané ahli kitab ala taati ing atase taat Allah wa amara lan perintah sapa Allah ing ahli kitab an yata'allafu ing yen padha rukun sapa ahli kitab bil ilmi kelawan nganggo ilmu
Tapi nyatane fatah hasad mongko padha hasud-hasudan sapa ahli kitab. Kala bulan beda-beda sapa ahli kitab id aroda krana ngarepake sapa kula wahidin saben wong suwiji minum saking ahli kitab ngarepno anyan farida yen ong deweni sapa kula wahid biya seti kelawan jabatan pemimpin kelawan jabatan pemimpin. Astagfirullah. Wa qabulil qauli lan diterimane ucapan. Farad mangko nolak sapa batu. Sebagian kaum sebagian Yahudi ala batin yang atas sebagian liyane. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas kana ana sapa ya keh dalile wis mandek sik. Oh iki tafsire. Kala Ibnu Abbas kana ana sapa Yahudi kaum Yahudi qablaan yubasa ing dalam sedurunge yang tadi utus An-Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus ida qatalu dalam nalika padha perangan. Dalam nalika padha perang sapa Yahud kaum merangan kaum ing sisi kaum padha ndonga padha ngucap sapa Yahudi maksudnya ndonga nas'aluka nyuwun sapa kita ka ing panjenengan ya Allah bin nabi demi nabi alladzi wa anta kang wis janji panjenengan nah ing kita antur sila ing yen to ngutus panjenengan ing nabi bil kitab bilan demi kitab alladzi tunazzilu kang nurunake panjenengan ing kitab al illa ma nasor tanah kejaba oleh menangake sapa nulung panjenengan nah kita pakanu mengko ana padha ana sapa Yahudi yen saruna iku padha dimenangake kabeh ditulung maksudnya dimenangake kabeh. Falamma ja'an nabiyyu min waladi Ismaila fanawal nalikane teka muncul sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai muncul min waladi Isa saking anake keturunane Nabi Isa. Dan keturunane alaihi salam arafu mongko padha ngerteni sapa Yahudi hu ing nabi wa kafarulan padha kufur sapa Yahudi bi kelawan nabi. Ada marifati menjelem badane oleh ngerti Yahudi ngenali Yahudi Yahu ing nabi. Pakola mongko ngendika sapa Allah taala bakal nulanono sapa Yahudi ku ming qablu anu sapa Yahudi ming qablu saking sedurunge Muhammad saking sedurunge diutuse Muhammad iku yastaftihuna iku padha njaluk pitulung sapa jaluk pitulung sapa Yahudi ala ladina ing atase ngadepi wong akeh ngadepi ngatasé wong akeh kafaru kang padha kufur sapa aladina falamma jaa mongko semangsane teko Yahudi apa ma perkara arep kang dadi kenal sapa Yahudi kafaru mongko padha kufur sapa Yahudi bi iklan mah ila qaulihi tumeka dawe Allah ajak furu bima anjala ajak furu dan berarti pilih wa kanu min qabli yastahtiquna 'ala alladziina kafaru falamma ja'ahum ma'arafu kafalu bih fala'natullahi 'alal kafirin berarti yang dihapus fala'natullahi 'alal kafirin bisa masyaru bihi anfusahum ajak furu medho teli kali itu akhir ayat pedot agak awal ayat dipedot. Iki nek cara aku, iki wancen ngetes. Cara dipedhet sing kira-kira kowe nyembungi gak ngerti iki sembungane ndi karo ndi. Misterius. Al-kafaru bi fala'natullahi 'alal kafirin. Bi samastaru bihi anfusahum ayat turu bima anzala. Jadi akhir ayat kok sithik dihapus.
Falanatullahil kafirin, akhir ayat. Bi sama staru bihi anfusahum, awal ayat berikutnya. Ndas karo buntut hilang. Nek anu ya gak iso nyambung tenan. Bismillah. Ila qolihi ma tuma kemarin dawe Allah taala al-yakfuru bima anta kufur sapa Yahudi bima kelan perkara anjelasan wis nunturaken sapa ing masapa Allah Gusti Allah bagian krana hasud utawa dengki. Wa qalat Sofiyah wis baik, tadi sudah dijelaskan apa hakikat dari hasud itu, definisinya dan perbedaannya antara hasud dengan ghibthah. Hukumnya juga sudah dibahas. Kalau hasud itu haram bi kulli halin, kalau ghibthah itu boleh. Wong al-mu'minu yaghbit. Jadi hukum-hukum definisinya sudah itu. Sekarang dalilnya apa, mana dalilnya kalau haram? Wis wengen-wengen aneh lah, kowe ngaji kurang. Sudah, tidak usah diulang. Dari ayat Quran misalnya, hadis tidak usah. Nah, nek pertimbangan logika, perbincangan akal tak tambahi cara Imam Ghazali. Apa? Ngene. Wong hasud itu sama dengan memprotes keputusannya Allah. Allah memutuskan memberi A mobil, kamu hanya diberi Grand Livina, apa? Grand Astrea. Oh, kata si Grand pada Grandnya tapi ya legenda, legenda. Ya tahu? Nah, beri legenda. Ono kancamu dikai legenda diri. Kok kowe gak seneng, kepengin motore mobilnya hilang, itu berarti yang kamu itu yang ngasih Gusti Allah, kowe ora trimo, berarti sing ora mbok trimo itu bukan penerima nikmat, tapi pemberi nikmat. Tusakhitul qadaillah itu. Allah menghendaki dia punya mobil, saya punya pesawat. Misalnya begitu. Keri-keri sing duwe mobil kok iri karo sing sing kakek pesawat tahu Gusti Allah. Ditibakno nek aku, keri-keri ditibakno nek aku, kowe gak seneng, berarti kowe musuhi Gusti Allah. Nah ini ora akhbar-akhbaran itu. Yang seperti ini tentu saja tidak benar. Maksudnya sampai berarti protes kepada Allah. Pak nek protesnya sewaliknya pripun? Dia ku mau kowe kasut kancanem gak duwe apa-apa kowe malah hasud. Gusti Allah niku priye? Ngerti aku gak seneng mobil malah duwe rezeki mobil. Kula malah kepengin niku lho mboten kada napa-napa. Puluhan tahun legenda sepeda motor legenda wis puluhan tahun. Pabrike wis lali nek tau gawe. Iku menawa ora gelem ngakoni. Iku ora gaweanku, itu kandakno kok ngisi-sini. Tapi menolak. Ditolak oleh produsennya sendiri. Tak tambahi lagi. Yang kedua, kalau akhbar itu kan berarti nukilan riwayat-riwayat. Kalau pertimbangan akal ini, ya, pertama tadi itu berarti melawan keputusan Allah. Yang kedua, juga masuk akal. Gak masuk akal lagi. Dia dapat nikmat, yut mobil ya ditompaki dhewe, ora nggo ngabruk kowe. Ora nggo nabrak kowe. Keri-keri kowe kok hasud. Apa hubungane? Gak ana relevansinya. Dia yo mobil yo ora ganggu kowe, ora nabrak kowe, ora nabrak omahmu. Suarane yo ora bising.
Neng kok kowe kepengin ilang, kowe waras ta waras. Imam Ghazali. Tuh. Sekarang ke dalil dalil ayat-ayat Quran. Intam sasum khas orang Yahudi itu karakternya memang pendengki. Pendengki irinan. Ini intam sasum hasanatun fasuhum kowe nek entuk apik enak dhek lara kabeh nggon sehingga. Tapi nek kowe entuk elek dhek seneng. Jadi kowe duwe nikmat, kowe maca alhamdulillah dhek muni innalillah. Nek kowe entuk musibah ana sing mati, kowe maca innalillah dhek muni alhamdulillah. Wadda kathirun, Allah mencontohkan hasudnya orang Yahudi Nasrani ahli kitab. Apa? Lau yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim. Jadi orang Yahudi Nasrani itu berharap ini kembali ke berharap supaya kita kembali kafir. Alasannya apa? Ya karena hasud deh. Allah menyebutnya sebagai istilah hasud. Hilangnya nikmat, ingin keimanan dalam diri kita itu hilang. Wattu la takfuruna kama kafaru. Orang mereka berharap kita kembali kafir, melu bature dhewe. Kisah Nabi Yusuf. Ini juga bagian dari dalil atau praktek hasud. Terus macam-macamnya, bentuk-bentuknya. Hasud itu juga termasuk hasud dicintai, diperhatikan. Di surat Yusuf di awal itu Allah menceritakan kehasudan saudara-saudara Yusuf kepada Yusuf dan adiknya Bunyamin. Jadi bapak terus akhirnya mereka itu sekongkol iki piye iki Pak Ae senengane karo Dik Yusuf karo Dik Bunyamin piye iki adune. Jak dua gitu. Yo anu wae Musa Nabi si Yusuf Dik Yusuf pateni ae utawa gua nek alas. Engko nek wis gak ana anu kan kok perhatian bapak sing disayang gak ana kan kok ganti kue sing diperhatikan. Sing disayang jadi kita ini. Karena yang dicintai sudah hilang Yusuf, terus manusia itu punya naluri untuk menyayangi, yang kok terus nyenengi kue. Pakai tang sedelok terus konangan. Yahlulakum wajib. Ketika saudara-saudaranya Yusuf ini menginginkan ketika saudara-saudaranya Yusuf itu tidak menyukai kecintaan ayah kepada Yusuf, maka mereka berusaha kecintaan ini hilang. Caranya dipisahkan, dibuang Nabi Yusuf. Kok nak wes Nabi Yusuf anu mati yang pikir gak balik kan, terus Pak gak mikir di Yusuf Pak, mesti dipikir kue. Coba. Warisannya perusahaan nanti kok kue. Nabi perusahaan. Astagfirullah. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'tiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Ini ayat tentang orang muhajirin. Walladzina astagfirullah. Lil fuqara'il muhajirin alladzina ukhrijuu min diyarihim wa amwalihim. Iya curate. Walladzina ja'u min ba'dihim itu ayat berikutnya sebelumnya. Walladzina tabawwa'ud dara wal imana. Jadi walladzina tabawwa'ud dara wal imana, orang-orang yang sudah lebih dulu mendiami kampung Madinah maksudnya.
wal imana juga sudah lebih dulu iman. Walladzina tabadaru yuhibbuna man hajaru ilaihim, berarti sahabat Ansor ini yuhibbuna man hajaru ilaihim, mereka ini suka kedatangan orang yang hijrah, berarti muhajirin. Walau kana bihim khasasah, kurang, walladzina tabawwa'ud dar wal imama yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim, sudurin Ansor ini hajatan mimma utu, jadi malah dibantu ini muhajirin ini. Wa yu'thiruna ala anfusihim, mengalahkan diri mereka sendiri, sahabat Ansor. Walau kana bihim khasasah, meskipun orang-orang Ansor ini sebetulnya juga kelaparan. Jadi mengalah demi kedatangan saudara-saudara muhajirin. Itu orang Ansor. Kisah orang Ansor yang membantu dengan tulus tanpa ada rasa iri kepada kaum muhajirin itu disampaikan oleh Allah. Walau kana bi mazal, kok hilang di ayatnya. Mencatat aku ya. Iya deh. Wes gak stabil iki, wes hilang. Loh, malah gak ono ayat 15 ya. Walladzina ayahduna wala yajiduna, astagfirullah, ini lagi jadi wala yajiduna fi judul. Orang Ansor itu tidak terhadap orang muhajirin itu wis tidak ada aneh. Artinya apa? Allah memuji orang sahabat Ansor yang tidak punya rasa hasud. Fa asna alaihim bi adamil hasad. Dewe karo wong Yahudi dilok-lokno Gusti Allah. Yahsudunan nasa ala ma atahumullah min fadlih. Itu iri ae karo wong. Berarti kowe nek kene iri, iku nek gak munafik mau ya hajur, ya berarti kowe Yahudi, kancane Yahudi. Lah dek melu sembahyang, melu jamaah, melu ngaji ya barang, ya penyusup berarti. Umat manusia itu satu. Dipersatukan apa? Oleh ilmu. Tapi orang Yahudi gak gelem hasada min nafsihim, atau bagian bainahum ay hasada. Jadi sudah diberi ilmu supaya bersatu. Makanya wong pinter-pinter itu juga lebih bahaya, kejahatan orang pintar lebih bahaya daripada kejahatan orang bodoh. Nah, antar mereka sendiri ahli kitab diberi ilmu karepe kan an yata'allafu supaya rukun. Ya. Tapi nyatanya malah iri-irinan. Kenapa iri-irinan? Ternyata alasannya aroda kullu wahidun minhum an yanfarida bi ri'asah. Semua kepengen memimpin secara apa? Nah, pribadi. Semua ingin ucapannya didengar, diterima, qabulil qaul. Maka antara mereka saling mempermusuhan. Orang Yahudi itu sebetulnya, kata Ibnu Abbas, sebelum Nabi Muhammad diutus itu mereka sudah dengar kelak akan ada nabi dari Arab, ya, seperti disebutkan di kitabnya Nabi Musa, kitab Taurat. Mereka baca Taurat, ada informasi besok akan ada nabi akhir zaman. Nalika mereka, nabi belum diutus, belum lahir, ketika mereka berdoa ini ya, itu yang membawa-bawa nabi. Ya Allah, nas'aluka ya Allah bin nabiyil ladzi wa'adtana an tursilahu. Ya Allah, kula nyuwun donga panjenengan demi nabi sing mangke jenengan utus, demi kitab suci yang jenengan turunkan bersama dia. Dungane ngono. Terus gue perang, ya menang.
Soale dongane wasilahe karo Kanjeng Nabi. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Tapi barang Nabi Muhammad itu muncul tenan. Ini kan tadi belum muncul, masih berupa bayangan saja. Ini muncul real, hidup di tengah-tengah mereka. Wah, wes. Falamma ja'ahum kafaru bi, mereka kufur kepada Nabi Muhammad. Jadi Yahudi Nasrani yang kita mau masuk itu sebetulnya mereka itu bukannya tidak tahu. Wong selama ini diombal-ambel, malah nek donga dienggo mandekno donga. Tapi barang Nabi Muhammad muncul diutus domo. Ada apa? Wong dulu dieluk-elukan, dinanti kehadirannya. Tapi ketika tiba waktunya Nabi Muhammad hadir, mereka nolak. Ternyata hasadan min indi anfusihim. Iri saja. Dan irinya sederhana, apa nek cara Jawa, cara nek kene. Engko sowanane ndak tiba Nabi Muhammad, tiba Muhammad. Jadi ana wong mertamu nggawa hadiah, nggawa sowanan gula kopi. Sing selama ini jomoro rene gula kopi ini tiba wae dhewe ya. Engko keri-keri Muhammad kita dukung dia sebagai nabi, mudah gula kopinya maro rene. Kene ndak kelangan gula, ternyata hanya urusan gula. Jadi mereka tahu nak persis Nabi Muhammad. Ya muka-muka iya, muka-muka di akhir hayat meh mati terus asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kula niku jane gula kok Gusti. Mboten ngandel. Kula niku iman ngandel. Ternyata itu kadal fakru an yakuna kufran kaya winganane kefakiran atau takut fakir. Kadal fakru itu ayakuna kufran bisa menjadi kufur. Itu waqalat Safiyah semuanya si cinggat. Waqala yang ngendika sapa Safiyah tu bintu Huyayin, Safiyah binti Huyai. Ini Yahudi ya. Pak Huyai itu Yahudi. Safiyah itu anaknya Pak Huyai. Dinikahi Nabi. Berarti Nabi duwe mertua Yahudi sampai akhir hayat. Nenek gue naksir Tino, naksir Tino, Kristen Katolik gak apa-apa. Yang penting bojone Muslim. Ora apa-apa kaya Nabi duwe mertua Yahudi. Kok ngono terus ya ndak Nabi Muhammad ora payu piye Nabi Muhammad segilem anake wae. Bukan masalah itu dilakukan Nabi dan ditakdirkan Allah supaya disimpulkan bahwa menikahi perempuan itu asal dia jadi muslimah boleh sah pernikahannya. Itu satu. Yang kedua, ben ora membatasi umatnya nek naksir sama non muslim ya pokoknya dia mlebu Islam mertuane tetap non muslim ora apa-apa ngono maksudnya. Ya bukan selera Kanjeng Nabi kok selerane anak Yahudi berarti ayu iki. Nah, urusan pokoknya Nabi yang dilakukan itu tasyrih fungsinya. Memberikan informasi, memberikan panduan atau ajaran hukum. Berarti boleh. Wes Safiyah cerita. Wa qalat Safiyatu bintu Huyayin bin Nabi sallallahu alaihi wasallam ja'at taqo. Abi sapa bapak ingsun mbak amilan paman ingsun kakak beradik min indika saking sandinge panjenengan Nabi Muhammad suamiku yauman ing dalam siji dina pakolan wis takon sapa abi bapak ingsun di ami marang paman ingsun ma utawi apa itu kekulu ngucap utawa komentar utawa mandang sapa fihi dalam Muhammad kala jawab sapa ami aku lu ngucap ingsun ing innahu sak temene Muhammad iku annabiyyu iku nabi alladzi basyara kang wis gawe kabar bunga
bihi kelawan nabi alati sapa Musa nabi Musa kala ngendika sapa abdi fama mengko utawi apa tarom yakinake sapa sira kala jawab sapa ami arah yakinake ada tahu oleh dimusai Muhammad ayamal hayati ing dalam dina-dina kehidupan. Fahada mengko utawi kaul safiyah iku hukumul hasadi hukume hasad ditahrime ing dalam keharaman. Wal munafasatu utawi kepengin niku falaisat mengkora napa munafasah iku biharamin haram bal hiya. Balik utawi munafasah iku mimma wajibatan ana kanane wajib wa imaman dubatun ana kalane sunah wa imam mubahatun ana kalane mubah. Faqad istamalulan kadang digunakake apa lafzul hasad lafal hasad badalan munafasati hale dadi ketene munafasah wal munafasatu lan kadang digenti apa munafasah kadang digunakake apa namasah badal hasad ing dalam hale dadi ketene hasad. Wala rahmatan wa qala sapa qala Qasmu benul Abbas lama aroda sepangsaning ngarepake sapa wa ya katembal fadlan Pak Fadl anyat ya ing yen to sowan sapa katemblan Fadl anabi ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam payas ala nulin jaluk sapa Qasim lan Fadl hu ing nabi an yu amira ing yen to dadekake pegawe dadekake pejabat ngangkat pejabat sapa nabi rumah ing Qasim lan Fadl ala sedekate ngatasi nangani zakat mengelola zakat agak mangane dadi pengurus lazisnu kala ngucap sapa Qasim lan Fadl ya aliyin maring Sayyidina Ali ina kala ing dalem nalika ning ngucap sapa Ali lahu maring Qasim lan Fadl atadhaba utubidal sapa sira loro ilahi maring ketemu Nabi fa innahu krana sak temene Nabi kula yo amiru ora bakal dadekake pegawe sapa Nabi kuma ing sira loro alaihi ma ing atase alaiha ing atase sedekah pakola oleh mengucap sapa Qasim lan Fadl lahu maring alima utawi ma hada mingka illa ora ana utawi iki ucapan la tadhaba mingka saking sira ora ana iku illa nafasakan kecepo drengki iki bana drengki wallahi demi Allah dapat zawat teman gede teman wis ngawinake ka ing sapa Allah ka ing sira ngawinake sapa Allah Inna kawengana putraina Nabi Pama nafsuna mengkau utawi apa iku nafsina dari keinginan kita dari kain mengkau melata daba alai kain atas sisiro ayah ada dikasih utawi iki lata daba iku ningka saking siro iku hasadun arang hasud Pama hasadna hale ora tau hasud ora tau dengki kita kain siro ala tazwiji yang atasnya oleh nikahake Nabi iya kain siro Fatimah tak ikut Fatimah wal munafasatu fillah mustaqatun maksudnya ini gak kuatnya dulu masih tentang riwayat kisah-kisah tentang hasud mau Nabi Yusuf wis ya Sofia binti Huyai cerita maring kanjeng Nabi setelah menjadi istrinya Mas, purun kula ceritani, yo gelem Dik. Ngeten lho, Mas. Riyen niku yo winganane lah yo, iki Nabi wis dadi Nabi. Winganane bapak kula kalih kakakipun Ami berarti paman kula badhe sowan jenengan mriki. Nggih. Niku diping griya, bapak kula tanglet kalih tangane. Cara kowe Muhammad piye? Dijawab kalih kangane bapak. Oh nek iku anjen Nabi Muhammad iku nek kitab Taurat Nabi Musa kan mesti gak ono iku. Iya, Nabi. Lah terus nek Nabi terus kowe pama datar pola atau ya ono.
mau ada tahun dia mukai sampai nakeh gitu. Soalnya dihadirikannya orang. Munafasah atau kepengen juga tidak haram. Jadi kowe kepengen aku, kalau kepengen kancanem duwe mobil, iku iso, iku gak apa-apa, gak haram. Nek gak haram berarti hukumnya apa? Hukum kok gak haram? Hukum yo wajib, sunnah, mubah, makruh, haram ngono. Hukumnya apa? Ora wajib. Ora wajib itu berarti apa? Ya iso sunnah, mubah, ya. Nek kau terima kepengen kita dapat nikmat seperti mereka, maka ini tidak haram. Bahkan kepinginan seperti itu bisa wajib, bisa sunnah, bisa mubah. Itu nanti diterangkan mana yang kepengen sing wajib, sunnah, mubah. Yang terakhir, astagfirullah. Iya. Oh ngene maksudnya. Maksudnya paman itu kan paman itu akhirnya tidak mengakui, bapaknya ini juga tidak mengakui bahwa Sofia ngoten kan Mas Kanjeng Nabi, jadi bapaknya diwadulno bojone. Jadi hasad itu ada kalanya wajib, ada nanti akan diterangkan. Masih satu kisah, ada namanya Pak Qasim bin sama Pak Fadl. Pak Qasim sama Pak Fadl rencana sowan Kanjeng Nabi. Ayo do sowan Kanjeng Nabi. Apa? Yo jaluk SK pengurus Lazismu. Maksudnya apa? Yo minta dari Kanjeng Nabi menjadikan kita pengelola zakat, sing ngatasi zakat. Nemoni Sayyidina Ali minta masukan. Dari Sayyidina Ali, ora usah ketemu Nabi. Sampai ini ora bakal diangkat jadi karyawan, pegawai atau apa istilahnya panitia, tidak akan. Wong loro itu semangat malah dikonokno. Terus akhirnya jengkel kuning, mahada minka illa nafasatan, wallahi laqad zawwajaka ibnatahu fama nafsuna dzalika fama nafisna dzalika alaika. Ngeten Sayyidina Ali. Terima kita minta usulan diangkat jadi relawan zakat. Kok jenengan mboten setuju niku? Padahal kok ini kita mau jadi relawan, mantu minta diangkat nanti jadi relawan zakat. Kok mboten setuju? Niku jenengan paling ngiri ya. Ngeten lho Sayyidina Ali. Jenengan niku dikawinno oleh Nabi Muhammad. Iku kan jos ya. Dintok no anake dhewe kan jos ya. Kula niku pas pernikahan mboten meri jenengan dikawinno Nabi. Dipek mantu Kanjeng Nabi niku kula mboten mari. Lah aku trimo dadi pegawai Lazismu jenengan meri lho. Waladiyatun wallahu a'lam. Soal Al-Fatihah.